si udaranya. Wonosobo asri, hingga alamnya takkan terlupakan. Wonosobo asri, aman kotaku Wonosobo asri, sehat kotaku Wonosobo asri, rapi kotaku Wonosobo. Halo.
Pak Suherdi. Lah, jeles nyong wis mikuli kentang. Tambah kon ngirim wedang. Jeles sing bener bayri kakang. Manis ne ora gelem ditendang. Isu-isu wis digugah karo papake. Kon mangkat pahal maringge kane. Padahal enyong aki pol angete. Kudungan selimut tambah kelon karo mboke. Brike carane alasan apa bae pen enyong bisa tetep meremna matane. Tapi papake tetep bae ngezel karo macok-macoke lambene. Nyosoke nek pendinane kaya ngene. Kon macul kon melis tapi nyong seneng nek aki panene. Tapi pinge maning timbang dadi maling. Mending milih kentang karo bawang. Lah, jeles nyong wis dikuli kentang. Tambah kon ngirim wedang. Jeles sing bener bayri kakang. Manik nek ora gelem ditendang. Rata-rata wong dieng kuripe kuru sialas langkah rasane wong dieng sing dadi PNS. Tapi rapapa sing penting uripe sukses. Jur bisa tuku motor mereke Honda Jazz. Wong dieng kabeh rasane pada tandur kentang. Jur nek panen kentang pada wedei kranjang. Tekan rumah langsung dinyang wong bawang. Sing merei wong bawang wening rekani larang. I love dieng tepakul kentang. Lah, jeles nyong wis mikuli kentang. Tambah kon ngirim wedang. Jeles sing bener bayri kakang. Manik nek ora gelem ditendang.
ngalas. Awak diremek sekali. Apa maning nek aki mikuli lebi. Pojoke kaya disuduki gokladi. Nek macul. Dalam geram tubuhku
meski ke tanah seberang menghabisi waktu, tetap raga ini mengantar mimpi Ibu Pertiwi. Menjunjung nama baik tinggi, tinggi. Walaupun banyak negeriku jalani yang masyur pernah dikata orang, tetapi kampung dan rumahku di sana. Datang di apa nih, Bukit Dieng, Ratapan Angin, Columbus Tour bersama kita pasti bisa dan luar biasa. Selamat datang di Dieng, kita tur bersama 350 peserta, total 7 bis. Ore, sampai jumpa kembali, kita lanjut berikutnya.